Masih tidak pedal. Yuk. Asik-asik. Ayo pentolnya mas. Pangapunten ki Pak De nggih. Ditosi lho Pak De. Bar niki Pak De. Bojoku moteng wis 3 wulan. Bendina pengen saja bidang. Sajalu kudu keturutan. Iki nyidap apa kesempatan. Yo. Iki mana perbuatanmu. Watak kecil mbak gawe lemu. Asa iya. Kowe seneng kekai waong terus. Nete mai mengko kowe nesu. Lagi pengen ye. Mbok dadi wong ki sing sabar ngono Mas. Wong ora bendina kok. Ora bendina apa? Ben bengi apa ngkapi? Gur kadang kala. Kadang ya. Bocah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dewe. Gendang ngomong apa tersebut pingini. Gendang tak turuti. Sing tak pengini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen pentol, sing double andoke. Aku pengen pentol, sing loro andoke. Aku jalan pentol, andok, sing akeh emine. Ya selamat Goyang datang udah kembali ya sambutan. buat segera tamu dan aja berbahagia. Bendina pengen saja inginnya. Sajalu kudu keturutan. Iki nyidam apa kesempatan. Iki mana perbuatanmu. Watang kecil mbak gawe lemu. Kowe seneng kekai wong terus. Neti moi mengko kowe nesu. Makasih loh mas. Matur suwun nggih Mas. Engko jatuh ijol Mas ya. TS. Kowe cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dewe. Gendang ngomong apa to sing pengini. Gendang tak turuti. Sing tak pengini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Iya, insyaallah nduk ya. Pentol Dek. Sing ana andoke, Kowe pengen pentol Dek. sing double andoke. Kowe pengen pentol. Sing akeh mini. Aku njaluk pentol mas, sing double andoke. Aku njaluk pentol mas, sing double andoke. Aku njaluk pentol andok, sing akeh mini. Yuk. Satu persembahan pentol ya mas. Lunas.